Ayo Mbak, turun Mbak. 1, 2, 3. Oke. Iya, ngono kok iso didorong dijungkel. Aduh, Mbak, nyiksa aku. Aduh. Mbok De. Emang iki aku mbok demu apa? Ora nyawang apa isi enom? Isi enom kaya ini diceluk mbok De. Sawan kok kono. Tuh, coba banter loh, Mbak. Jaluk itu onge. Malah harap membunuh aku loh. Yuk, 1, 2, 3. Dorong, Mbak. Aduh. Duh. Aduh, aku melotot lagi. Kejandet. Aduh. Aduh. Apa tak banternya malah kelewat. Amit lho Pak. Lah banter kok abot terakhir apa diantre sampean iki sing ra bener iki. Ora ikhlas Kang nulungi sampean iki. Aduh. Ayo. Anterne tenanan to Kang nulungi iki yo. 1, 2, 3. Nah, ngono ku penak. Ngemblodok. Betul Kang. Ada pange ora Kang? Ayo jajal lah ngoyo titik, ngoyo titik. Wah. Wes sampe nyero sampean lho Kang. Alah ngelati umur saya ketok Kang. Lah iya kaya ngono lho. Kok ya ro sampean lho sampean iki. Sampean iki jare rasa piye to Kang? Ya. Lah ya calon piye to Kang sampean iki kok keplesat-pleset iki? Aduh. Wes, karo cekli yo. Ya, ora kuat ngatek iki. Aduh. Sapi ya Allah. Aduh. Sekai. Astagfirullah, ya Allah, kok ya tiba meneh ngono lho. Aduh, duh. Aduh, boyokku. Itu konggon ora iki apa teko ngene iki. Wah. Anjak iki jembatan sempit kombo. Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim.